Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa fi ulumihi wa amattana bi asrarihi wa a'ada alayna bi barakatihi, amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Rubbama waradat alaikal anwar fawajadat al-qalba mahsuwan bi suwaril afar fartahalat min haitu nazalat fariyu qalbaka minal ahyar yablahu bil ma'arifi wal asrar. Rubbama waradat, terkadang tumeka alaika ing atase sira apa al anwaru pira-pira nur. Nur iku apa? Ayil ulumu tegese pira-pira ilmu, bal ma'arifu al ilahiyatu lan pira-pira ma'rifat kang bangsa pangeran. Pengertian-pengertian yang sehubungan dengan Allah. Bahwa jadat mengkonomu opo anwar al-qalba ing ati ditemu mahsuan ingkang den kebe-kebe'i biswaril akari lawan piro-piro gambari piro-piro makhluk. Ai mu'alakun tegesi digantungakan biswaril mukawanat lawan piro-piro gambari piro-piro makhluk. Bama bayane min amwalin saking piro-piro bondo ba'ulatin nan piro-piro anak wa ghairihima lan liyane amwal lan aulat. Bamukulan waburo soposiro anhu saking api suwarol asari ing gambari piro-piro makhluk. Jenrune piye carane, piye carane ngelebur. Wong api itu biasane penuh dengan gambar-gambar. Gambari anak, gambari duit, gambari bapak, gambari omah, gambari dagangan. Bi Allah tatawajjaha kelawan yento ramadep sopo siro bisairika kelawan lumaku iro waramadep ira wairi robbika maring liane pangeran iro. Balayaku numuka ora ana iku laka kedue siro apa unsun ayem ila bihi kejobo kelawan Allah. Wakti madun lan ora ono kum gundilan ila alahi anin ingatasi Allah. Ini hatimu bisa ngono yang melakum pengebek-ngebei ing hati moko ngebek-ngebei sopawah ing hati dikebek-kebei bil ma'arifi laban piro-piro ma'rifat wal asrori lan piro-piro ilmu piro-piro barang kang rahasia.
Qala ta'ala dawu sapa Allah ta'ala walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana walladzina utawi wong akeh jahadu kang padha perangan sapa ladina tegese kang padha nemen-nemeni sapa ladina fina ing dalem ingsun lanah dianahum koyatine nuduhaken temen sapa ingsun ing ladina ingsun tuduhaken subulana ing pira-pira dalan ingsun Matakun damalan musdingin fi kalamil musanifi in dalam dawe musanif apa kaifa yusriku kolbun dawuh kaifa yusriku hale kepriye hale kaya apa yusriku bisa mencorong apa kolbun ati suarul akwani kang utawi piro-piro gambari piro-piro makhluk iku muntobiatun kacak kecetak bimir atihi ing dalam piro-piro pengilone ati mira kana kadalik selesai Rubbama waraddat alikal anwar bawajadatil qalba mahsyuan bisuwaril athar fartahalat min haythu nazalat fariya qalbaka minal aghyar yang melakhu bil ma'arifi wal asrar. Ada kalanya nur ilahi turun kepadamu, tetapi didapatkan hati itu masih penuh dengan keduniaan atau hawa nafsu. Maka kembali ke tempat yang ia turun daripadanya. Kosongkanlah hatimu dari segala sesuatu selain Allah. Niscaya Allah akan memenuhinya dengan makrifat dan rahasia-rahasia Allah. Para bapak dan para ibu, unsal wangsul kulaturaken pilih amalan-amalan ingkang soleh ingkang rupi nopo kemawon niku sedaya niku nyebabaken medali nur metune cahaya ilahi. Nopo meniko amalan ngaji, nopo amalan sholat, nopo amalan jamaah, nopo amalan, nopo mawon amal-amal ingkang sholat. Niko sedoyo nimbulaken nur, nur pepadang, nur pepadang.
Kalau Bapak Nur Ilahi niki menuju datang hati. Estune Nur Ilahi niki badhe terus mlebet di dalam lubuk hati. Ning ternyata lubuk hati niki pun penuh dengan gambar. Gambare duit teng riku. Nek duwite mboten saged mlebu ati niku mboten saged. Saman saged mlebono duit ning ati. Paling-paling mlebono ning sak. Saman saged mlebono kebu ning ati. Yo ora sedeng. Lah sing mlebu njero ati niku gambar. Gambare duit, gambare kebu, gambare pari. Gambare toko, gambare kopi, gambare nasi pencok. Niku sembarang mlebu ning jerone ati. Nggih. Gambare nggih pencalonan gubernur. Gambare pencalonan bupati mun sembarang mlebu ning jerone ati. Terus Nur Ilahi niki merasa tidak punya tempat. Wis ga ono nggon. Nure yang timbul dari sholat pondok-pondok neng nur sing timbul dari ngaji, cak wis ga ono nggon cak. Nure cak wis ga ono nggon. Akhire balik. Balik nek balik ning di balik ning jabane ati. Kembali ke tempat di mana dia berangkat daripadanya. Balik ning jabane ati. Kapan balik ning jabane ati kaya ketangane dek ring ini kok. Wongku terkadang nggih seneng Allah. Terkadang sedang dunia, terkadang sedang akhirat, terkadang sedang kehidupan dunia. Niku mboten saged menentu. Niki kapan nur niku manggone ning jaba. Kapan nur niku manggon teng jero, pun mboten enten sing disenengi kejaba Allah. Nggih. Senenge namung Allah. Namun Allah liyane pun boten demen. Para bapak wonten ing surat At-Taubat ayat 24. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun tahshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilih tatarabbasu hatta ya'tiyallahu bi'amrih wallahu la yahdil qawmal fasiqin. Surat Taubat ayat 24. Katakanlah Muhammad, apabila bapak-bapakmu, anak-anakmu, kawan-kawanmu, istri-istrimu, kaum keluargamu, dan harta yang kamu usahakan, dan perdagangan yang kamu khawatir kerugiannya, dan rumah-rumah yang kau senangi, itu kesemuanya lebih engkau cintai daripada mencintai Allah dan Rasul-Nya dan mencintai perjuangan dalam agamanya, maka tunggu saja saatnya.
sehingga Allah akan mendatangkan keputusannya. Allah adalah tidak akan menunjukkan kaum-kaum yang fasik. Para bapak, barang sing disenengi wengku kuatah. Kalau sampai niku enten sing seneng datang bapak-bapak. Oleh seneng bapak melebihi seneng pada Allah, seneng pada Rasul. Melebihi seneng pada perjuangan fisabilillah. Anggo kita rasakno nih. Kula dengan sedaya senang kepada anak melebihi senang kepada Allah. Melebihi senang kepada Rasulullah. Melebihi senang kepada berjuang fisabilillah. Semantuluki mencintai kawan, mencintai istri, mencintai keluarga, mencintai harta, mencintai perniagaan, mencintai rumah-rumah yang disenangi, itu lebih daripada mencintai Allah dan mencintai Rasulillah, mencintai perjuangan di dalam agama Allah. Nek koyok ngono modele, tunggu saja. Tunggu saja, Allah akan mendatangkan keputusannya. Keputusan itu merupakan bala, merupakan bilai. Pun mungkin dirasa no roto-roto kita rak ngoten seneng di awakmu kusya Allah bi anakmu nek lesani muni seneng Allah jarene. Tapi nyatane ngopeni anak lebih daripada ngopeni ibadah. Ngibatan seneng di awakmu mah bagus sampai kusya Allah nek muni lesan yo seneng Allah. Tapi kata-kata itu bohong. Karena kenyataan nopo ngopeni umah bagus lebih penting daripada ibadah maring Allah. Nyatane. Ambek bondomu seneng diambek Allah, seneng diambek berjuang fisabilillah. Nek muni lisan isih demen Gusti Allah, itu lisan. Tapi bukti adalah sebaliknya. Soalnya pawit ngusuri dagangan, ngurusi warung, ngurusi toko, akhirnya adalah meninggalkan ibadah pada Allah. Jamaah wis ora, ngaji ya ora. Mengikuti kegiatan-kegiatan tahlilan, manaqiban juga sudah tidak. Kampane koyok ngono modele, tunggu saja saatnya. Akan diturunkan balak oleh Allah kepadamu. Balak ini kan secara umum. Ya duluk mawon Indonesia niki. Duluk mawon. Para bapak kula kinten mulai pejabat sampai rakyat. Mencintai harta, mencintai kedudukan, mencintai teman, mencintai rumah. Itu lebih berat. Lebih besar daripada mencintai Allah. Akhirnya persoalan keputusan Allah diturunkan kepada bangsa Indonesia. Kalau bapak niku sing secara umum, secara pribadi-pribadi kalau panjenengan, kalau mencintai Allah itu terkalahkan, mencintai Rasul niku dikerekno, mencintai perjuangan membela agama Allah niku keri. Isi menang mencintai bapak, mencintai anak, mencintai kawan, mencintai istri, mencintai keluarga, mencintai harta, mencintai perniagaan, mencintai rumah-rumah yang bagus. Kali Gusti Allah diturunkan balak. Kanggo perkurangan adalah balak ning jurune ati. Akhirnya ati niku penuh dengan gambaran bapak, dengan gambaran anak, dengan gambaran uang, dengan gambaran rumah dan lain-lain. Sedaya niku jenenge gambarane makhluk.
nek wis mlebu ning jerene ati, dos mundi atiku sudah penuh. Sampun boten kenging terisi lagi kalian nur ilahi. Nggih. Pun boten saged. Nah, para bapak sagetin nur niku masuk ke lubuk hati sampai masuk kepada ruh. Masuk kepada suwaida al-qalbi, masuk kepada sir. Niki kudune hati niku dikosongkan nggih. Saking gambar-gambarane makhluk sing memper sing mempengaruhi niku. Bro bapak, carane kados pundi carane? Eh nomor siji atiku aja sampe terus gumantung ning liyane Gusti Allah. Cok gumantung liyane Gusti Allah. Gampangane digawe coto sing penak. Enek ndelok banyu, yo atiku aja terus ngeling-eling banyu. Ngilingo banyu ku gaweane Allah. Iki conto sing penak. Kapan iku dengan nyekel sibuk, cibuk gede, diseni banyu kebek kok kuat ngangkat. Aja rumangsa tangan kita duwe kekuatan. Tapi kekuatan ini diparingi Gusti Allah. Pun ngoten terus. Nggih. Nisbate pedagang kapan ana wong mlebu tokone banjur tuku, nggih. Aja rumangsa iku usahane. Rumangsa iku pemberian dari Allah. Nggih. Nisbate petani banjur sawai tukul parine, tukul jagunge, tukul delene, tukule bagus, panenane kathah. Aja rumangsa hasil daripada usahanya. Walaupun usahanya nggih niku temenan, usaha niku semaksimal mungkin. Tapi aja rumangsa ngono. Rumangsa iki peparinge Allah. Nek pinuju kula pengen sedaya niku saged diparingi aktif ngaji malam Selasa. Aja rumangsa usahamu, aja rumangsa daya dan kekuatanmu, tapi rumangsa itu adalah anugerah dari Allah. Kapan niku pengen sedaya kok diparingi saged jamaah sing aktif. Jamaah teng langgar, jamaah teng masjid. Kita saged memenuhi perintah Allah Jumatan tidak pernah absen. Aja rumangsa iku dayamu, aja rumangsa iku kekuatanmu, tapi rumangsa itu adalah anugerah dari Allah. Ngoten terus. Niki jenenge atiku gak gandolan liyane Allah. Gandolane gandolan maring Allah. Gambar-gambar makhluk iki dibusek saka jerone ati. Nah niki menawi ati niku saged bersih, akhire ati niku ayem ambek Gusti Allah. Iya. Aku kudu cukup Gusti Allah kok sakit koyo ngene. Nah balik mawon panjen Gusti Allah iku duwe wewenang. Gusti Allah ku nek maringi sakit ning wong kok sabar iku jalarane di ngapura dosane diunggahno derajate. Niku nek kembali kepada Allah ngoten ayem, ati niku ayem. Aja meneka ingsun. Aja meneka ingsun cara wong Gresik. Lha wong Nabi Ayub iku ya nabi ya rasul. Iku kekasih Gusti Allah, yo diparingi sakit koyo ngono kok. Nggih mboten. Nek pamane kanjengan diparing Gusti Allah anak nakal. Padahal yo diusahno biyen iku nalika iku yo wis Allahumma janib. Nggih. Sing dipangan yo wis usaha barang sing halal, ora tau mangan barang sing haram. Wis diusahno. Nggih pendidikan nggih sampun dididik sing apik.
kok ternyata masih nakal sing jeneng anak. Pun lah balik mawon ben ati niki ayem iki panjen dikersakno Gusti Allah. Ya. Saya tetap usaha. Dene ora bisa apik wong iku ya panjen Allah sing ngersakno. Aja maneh kok ingsun. Aja maneh kok aku. Jenenge Nabi Nuh. Yeah. Nabi Nuh iku kekasih Gusti Allah, Nabi Nuh iku nabine Allah, Nabi Nuh iku rasule Allah, yo diparingi anak nakal kok. Nggih. Jenenge sinten? Kan'an kalih Balus. Nggih. Kan'an kalih Balus niku nurulaken raja-raja. Raja-raja niku dadi musuhe nabi-nabi. Nggih. Oh niku nggih putrane-putane nabi. Upamane diparingi bojo kok nakal. Wis tak tuturi kok pancet jo bojo. Aja metu-metu nek metu-metu ngaji ngono lho. Kowe iki nek ning pasarmu wacak sampe jeneng hidup-hidup dijepiti. Tapi nek ning omah nglombrot, aku ku mbok bagi nglombrotmu. Pasar moga bagi macakmu upamane kok pancet e bojo sakasa wajibku wis gugur wis tak kandhane wis tak tuturi dene ra kenek yo pancen dikesakno Allah upamane kok aku ben jenenge Nabi Lut iku bojone yo ora karuan akale kok. Umat Nabi Nabi Lut niku masyaallah luar biasa. Nggih. Luar biasane kuwe dok seneng wedok. Nggih. Nek saiki nek pondok putih ana wedok seneng wedok iku ya umat Nabi Lut. Semono kok jenis lanang seneng ambek lanang. Nggih. Niku nek panjen enten ya panjen ya umat Nabi Lut karen-karene biyen. Liku malahiran sing dukung wong-wong sing ngono iku justru malah garwane Nabi Lut. Dikapan dibalek ning ngono ya panjen kuwi dikersane Gusti Allah. Iki jenenge ujian. Ujian itu nek disabari, diridani, sabar, ora wadul-wadul, orang remeng gak ngresula. Ridho menerima apa yang menjadi keputusan Allah. Nggih, ujian itu nomor siji ndadekno disepurane dosa, nomor loro ndadekno munggahe derajat. Tapi ojo terputus asa, nggih. Niku ojo dadi senjata untuk putus asa, jangan. Usaha masih tetap. Dene diusahakan sudah semaksimal mungkin kok tasih ngoten mawon. Yo disadari panjen semua dari Allah. Kullu syai'in minallah lahu hikmatun. Apapun yang dari Allah ini adalah mesti ada hikmahnya. Para bapak lan para ibu, lajeng kangge menyikapi, ya. Lajeng kangge ngatasi supaya ati niku saged kosong saking gambar-gambare makhluk. Ati niku saged selalu gandolan maring Allah. Selalu ayem maring Allah. Yeah. Niki dus undi, niki dalane enten loro. Enten kalih. Yeah. Nomor siji dalane al-adab. Yeah. Dalane niku kudu tata krama maring Allah.
memeluru muraqabah setiap nafas kepada Allah. Tata krama maring Allah muraqabah niku artine selalu ingat, selalu ingat kepada Allah setiap nafas. Menawi saged ngaten, maka perjalanan thariqah ingkang kita liwati niku adalah setiap nafas. Setiap nafas niki ngambah menuju Allah. Setiap nafas niku ngambah menuju Allah. Contohnya agap, mungkin tengguri bagian ten keterangan menyinggung masalah niki. Adapi waktu, Syekh Abdul Abbas Al-Mursi dawakan perkara papat. Nomor siji, idza kanal abdu fi ta'atin yashadu annaha minnatun minallahi ta'ala. Niku adab pak, niku tata krama. Wau sebagian pun kula katutaken keterangan wau ngajeng. Nomor siji, menawi kawula niku kok pinuju saged nglakoni ibadah. Mau pun kula singgung nomor siji. Kok saged nglakoni ibadah, iso aktif ngaji, rutin nglakoni jamaah, rutin nglakoni ibadah-ibadah sanese. Niku rumangsa itu adalah hanya merupakan anugerah dari Allah. Ojo di aku, ojo di aku. Tapi rumangsa niku anugerah saking Allah. Nomor kali, melalui pinuju hamba Allah niki kok ngelakoni maksiat. Kok ngelakoni maksiat. Niku tata kramane kudu ngerasa getun. Ora kok malah bangga. Mergi kuat hamba Allah niku bermaksiat tambah bangga. Dijine kudu ngerasa getun. Nomor loro maca istighfar. Banjur bertobat maring Allah Subhanahu wa taala. Napa beda istighfar kali tobat? Beda. Nek istighfar niku namung lisane maca astaghfirullahaladzim. Dibarengi atine ya Allah kula nyuwun sepura. Nek tobat niku enten rukune telu nek panjen tobat maring Allah. Nomor siji kudu ngrasak getun. Nomor loro dosa sing dilakoni kudu ditinggal. Nomor telune kudu duwe azam, keniatan yang kuat tidak akan mengulangi dosa itu lagi. Ora bakal baleni dosa iku maneh. Iki tata kramane kawula nek nglakoni dosa. Kadang-kadang kawula nglakoni dosa niku malah bangga. Nek kowe kuat kira ngombe iku. Ah, sak gelas wis teler. Apa? Aku sak botol penuh sekaligus sekali tenggak kuat tok. Iku jenenge dosa malah bangga. Matah niki dosa malah bangga niku patah. Malah justru penjahat-penjahat niku nih banyak membunuh orang, nggih. Banyak membuat kerusakan di bumi ini malah bangga. Malah bangga. Dan niki jenenge mboten ten rasa getun, nggih. Menawi mboten rasa getun tentu tidak akan mohon ampun pada Allah, tentu tidak akan mau bertobat. Nah, para bapak iki kan ditata krama.
Toto kramane disadarilah pancen aku iki menungso. Menungso iku diparingi akal, diparingi nafsu. Nafsiku diparingi kesenangan, diparingi syahwat, kepinginan. Ku mesti ya suatu saat akalku kalah. Suatu saat akalku menang. Dan aku pinuju ngelakoni maksiat, panjat akalku pinuju kalah. Nafsuku pinuju menang. Ya sepanjang aku salah, aku njaluk ngapura ning Gusti Allah. Aku getun kok sampai ngelakoni ngono. Nah, para bapak mesti ini disadari. Kapan disadari ngoten gampang di ngapura mbek Gusti Allah. Soalin duwe tata krama. Tata krama nek pinuju maksiat sadarana getunana njaluk ngapura to bato. Ya akhirnya tambah cedek mbek Gusti Allah. Masa bado maksiat niku cedek mbek Gusti Allah. Para bapak didawaken nggih wonten ngajeng rumiyin maksiat tapi ndadekno rasa ino. Ndadekno rasa butuh pengapurane Gusti Allah. Rasa butuh pertolongane Gusti Allah. Iku luwih bagus katimbang ibadah ning ndadekno ngrasa gedhe ngrasa mulya. Para bapak, kata wong ibadah akhire ngrasa gedhe, akhire ngrasa mulya. Nek wis koyo niku akhire dadi sombong. Di samping sombong ditambah ujub, merasa lebih baik daripada yang lain. Iku isih luwih apik maksiat tapi ngrasa ino, ngrasa getun, ngrasa pekil, ngrasa butuhake pengapurane Allah, butuhake pertolongane Allah. Iki contoh pirang-pirang wong sing elek-elek biyen sing sering diceritakan kados Abu Yazid Al-Bustami, kados ene Utbah Al-Ghulam, kaya dene Rabi'ah Al-Adawiyah nggih. Lan sanes-sane si Fudel bin Iyad niku ben nggih wong ahli dosa, ahli dosa, ahli maksiat. Tapi krono maksiate niki membawa dirinya sampai merasa dirinya hina, dirinya fakir, dirinya butuhkan ampunan Allah. Ini akhirnya tobat maring Gusti Allah, diangkat dene Gusti Allah dadi wali. Ana wong sing gedhe ibadahe, watahe ibadahe akhire dadi wujud. Niki nggih contoh sing paling top niku iblis. Iblis niku membanggakan kepandaiannya, membanggakan kekuasaannya, membanggakan ibadahnya. Kono rumangsa kekuasaane luwih gedhe katimbang Nabi Adam, rumangsa luwih pinter timbang Nabi Adam, nggih. Rumangsa ibadahe luwih kathah katimbang Nabi Adam, akhirnya bareng diperintah Allah menghormati Nabi Adam mboten urun, nggih. Krasa krana krana rumangsa ujub. Rumangsa dheweke luwih nek dibanding kalih Nabi Adam. Nggih. Mane Gusti Allah kandhangmu kene apa tak perintah kok ora gelem lakoni? Takon sujud penghormatan maring Nabi Adam kok ora tandang? Nggih. Jawabane dus pundi ana khairun minhu. Niki ujub. Ujub. Ana khairun minhu, aku lebih baik daripada Adam. Khalaqtani minnar wa khalaqtahu min tin. Engkau menciptakan aku dari api, menciptakan Adam dari tanah liat. Niki jeneng ujub. Mene barang diperintah muabe fasajatu, malaikat-malaikat padha sujud penghormatan. Iblis mboten, illa iblis aba wastakbara. Nggih, diam bangkang, menolak, nggih,
wastakbaru dan merasa kibir, merasa sombong. Nah, saking contoh-contoh niki nggih. Asy Tajuddin Ibn Athaillah Sakandari nggih di dalam hikmahnya di taat tapi ndadekno merasa dirinya hina. Banjur butuh pengampunane Allah, butuh pertolongan Allah, iku luwih bagus. Luwih bagus sebab niki satu dorongan untuk bertobat dan dorongan untuk melakukan hal yang baik. Katimbang taat ibadah tapi ndadekno ngrasa luhur, ngrasa gumedi nggih. Nek Rasulullah sa gumedi niku wong rumangsa luwih apik katimbang liyan. Akhirnya gumedi, artinya gumedi ku tidak mau menerima kebenaran, menganggap remeh pada orang lain. Jadi kibir niku batarul haq wa ghamdun nas. Batarul haq itu menolak kebenaran. Apakah itu kebenaran dari Allah? Apa kebenaran dari Rasulullah? Apakah kebenaran dari sahabat, dari tabiin, dari ulama? Niki mboten purun. Apa maneh kok kebenaran dari rakyat kecil tidak mau menerimanya. Wong tunas menganggap remeh kepada orang lain. Niki sifat gumedi. Oh Bapak, kapane ujub niku merasa dirinya lebih baik dari yang lain. Rumangsa ilmune luwih akeh katimbang liyane. Rumangsa amale luwih bagus katimbang liyane lan sanes-sanese. Nah, para bapak, mulane niku siji, nggih carane mbersihno ati niku kudu adab tata krama. Nomor siji, nek pinuju kawulane ibadah rumangsa ibadah itu hanya anugerah dari Allah. Nomor loro nek pinuju hamba niki nglakoni maksiat nggih ngrasa getun banjur njaluk ngapura banjur tobat. Nomor telu menawi hamba niku pinuju mendapatkan kenikmatan nggih. Pinuju mendapatkan kenikmatan maka bersyukurlah. Bersyukurlah. Carane bersyukur satu lisan banyak memuji-muji datang Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Carane syukur. Nomor kali ati niku demen datang Gusti Allah sing paring. Banjur nomor telu kenikmatane ku digunakno kanggo golek ridane Allah. Artinya untuk beramal mencari ridho Allah. Iku nek pinuju diparingi nikmat. Menawi pinuju diparingi baliyat, baliyat niku ujian saking Allah. Terus pundi nggih. Tata kramane kudu sabar lan ridho. Kudu sabar lan rito. Iku tata kramane. Iki adab Bapak Bapak. Mengke insyaallah beberapa hikmah malih kita nggih enten keterangan tentang niki. Lajeng nomor kalih kudu muraqabah. Muraqabah dalam setiap nafas. Setiap nafas kepada Allah. Muraqabah niku eling terus. Eling maring Gusti Allah setiap nafas. Eling Gusti Allah. Para bapak nggih, supados saged eling terus nggih disiasati. Wong kita niku kadang-kadang nggih lali, kadang-kadang lali. Dengan menawi cedhek kalih Mbayai Jalil. Cedek kali Mbak Yai Ngufur masih pun nomoya tu jalil tunga saman kerisani betul-betulnya ke tasbih betul tapi asalnya ngerti terus
Asal iku ngeten terus. Lah gerak tangan iku mensiasati supaya saged mbarengi ning jerone ati niku muni Allah. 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 Di tangan kadang-kadang ngeten utuh napa-napa ngeten terus niku. Allah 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 Allah. Ora kok tung-tung tok. Iku disiasati. Kula dereng nate semerep mbayai jalan iku nyekel tasbih. Nggih. Kejaba nalikane ngimami khususiyah. Ngimami khususiyah salat hajat, nggih salat tobat. Niku panjenengan ngasto, nggih, ngasto tasbih. Ning di luar niku mboten mboten nate ngasto tasbih. Biasane kubah terus ngeten. Gaya gopur gaya ngoten itu terus ubah terus ngoten. Niku disiasati jalan ini. Kalau pengen menaik pinuju melampah. Ini gerak sikil itu dibarengi kali zikir. Sikile sing tengen maju la ilah. Sing kiwa ilallah. La ilah ilallah. La ilah ilallah. Iku naik pinuju ati mapan. Nek pinuju mboten mapan pas melaku la ilaha illallah la ilaha illallah lu kok petuk kebu ya dadi nek kebu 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 iso ilang la ilallah nek ilang balik nek maneh dawe yai nek ngoten yai Jamal balik no kebu gamiane Allah dadi malih Allah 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 lu kok petuk bocah potongan ni kok wahyu potongan ni kok masya Allah iso hilang dari Allah iso hilang iso ganti oh ayune oh ayune oh ayune balik no ya Jamal nanti dawe ya balik no wong ayu kawiane Allah dadi ku dadi Allah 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 iku jenenge mensikapi supaya hati ini ku setiap nafas nggih saged healing marian Allah Subhanahu wa taala. Niki mengke mencikapi ngoten supaya hati ini ku terisi dengan ingat Allah. Nek pun terisi dengan ingat Allah mengke eling bapak ilang, eling bojo ilang, eling anak ilang, eling bondo ilang, eling omah ilang, eling dagangan ilang nggih. Teng jurneku Allah Allah Allah. Tak betul kau bernyambut gawe yai, nyambut gawe tetep, tetep nyang warung tetep nyang warung, neng toko tetep neng toko, neng sawah tetep neng sawah. Begini jangan tak ngaji teng tulung aku. Sabiasan asal diriku geding maring wong sing ora gelem kerja. Ini tetap kerja, tetap kerja. Yeah. Kerja takrane dadi tasbih. Nek ngitung kacang ya dadi tasbih, ngitung duit dadi tasbih. Nggih. Tegese terus muni dagang tetap dagang nyambut gawe, nggih, tani ya tani. Nang warung ya warung, tapi pikir niki mboten lepas saking atine. Luweh-luweh nek pinuju gak ana uang, lesane ya obah, atine ya muni. Tak menawi kita niki kok selalu ingat pada Allah, terus dikir maring Gusti Allah. Bapak niku dijanji mek Gusti Allah, ana ma'a abdi. Ma zakaroni wa taharrakat bi syafatan. Allah dawuh, aku selalu bersama dengan hambaku selama ia ingat kepada aku dan kedua bibirnya bergerak-gerak menyebut namaku. Terus Allah, Allah, Allah.
nek gak ono wong lisane muni astaghfirullahaladzim astaghfirullahaladzim la ilaha illallah la ilaha illallah subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar nek pinuju gak ono wong ya nek pinuju ono wong lisane mendengo lisane mendengo kok dadi ono salah paham. Aku rapi tuku gedang bukaji ku lho. Bukaji ku umik-umik. Aku di Mahabayu lho. Salah paham. Pada umik-umik zikir ku. Nalikannya ngaji kongkong zikir terus. Umik-umik. Jadi ini orang tuku jadi dimahabai. Karena aku yang tuku gedang ini gak rono kok gak marung. Soalnya aku dimahabai terus. Itu jadi ada salah paham. Ini ada orang meneng cep di sana. Hati ini semuanya Allah. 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 Berbapak, nikulah sing dimaksud. Kalian syadati sufiyah. Ya, para pembesar-pembesar orang-orang ahli tasawuf mengatakan bahwa taat yang paling afdol adalah hibdul anfas. Taat-taat ngabukti maring Gusti Allah sing paling nggih afdol hibdul anfas. Hibdu artinya menjaga. Angfas artinya nafas. Menjaga nafas. Nopo artine duhuluha wa khurujuha ma'a dzikrillah. Nggih. Mlebune nafas, metune nafas disertai dengan zikir Allah. Zikir Allah, zikir Allah. Para bapak mulane kanjeng Nabi disuwune pirsa ayul akmali amdolu ya Rasulullah. Apakah amal yang lebih utama wahai Rasulullah? Rasulullah jawab, antamuta walisanuka rabbun bidzikrillah. Antamuta walisanuka rabbun bidzikrillah. Amal yang paling utama ialah dawuh Kanjeng Nabi agar kamu mati sedangkan lesanmu basah dengan menyebut Allah. Niku amal sing paling utama. Sing paling utama ku nalikane wong mati lesane nyebut. Nah, pada orang mati saat dulu yang mati nazak disik, nazak ini ku akal membetul melampah, akal membetul berfungsi. Waktu nazak ini ku loh, daya ingatan hilang, akal membetul berfungsi. Waktu nazak ini nopo sakit mengusahakan lisan ini ku munilai daya Allah. Sulit, sulit. Sulit. Lah sekete lisan niku saged muni Allah, la ilaha illallah, artinya menyebut nama Allah niku di waktu masih sehat, nalikane isih sugeng niku dikulinakno lisane nyebut Allah. Dikulinakno sampai dadi gerak refleks. Nggih. Dikene niku sampai dadi refleks. Para bapak, para ibu, kenyataan sehari-hari lubengan iki nek biasa no nyekel apa-apa bismillah niku mboten usah dikongkon, nyekel mesti bismillah, badhe ngombe mesti bismillah, badhe dar mesti bismillah,
mari alhamdulillah. Boten usah dipikir, nggih. Boten usah dipikir niku mun muni-muni dhewe. Niki jenenge bismillah dan alhamdulillah sudah menjadi gerak refleks, nggih. Refleks. Termasuk kula pengen sing biasa ngucapaken innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nggih, biasane kesusun itu innalillahi raji'un. Innalillahi raji'un. Kadang innalillahi ngoten tok, innalillah, innalillah. Iki napa jenenge istirja niku jenenge istirja. Lha niku nemen kadung kulino, nyekel gelas rutuh ya innalillah. Nyekel sendok rutuh mon nggih innalillah. Sikil kesandung ya innalillah. Padahal gak ngalami awake dhewe sing tiba ku arek pelayon nggih. Kono biasa nemu innalillah, ono arek tiba, sanes awake sing tiba, ene bocah pelayon tiba ya muni innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Niki jeneng gerak refleks. Nek nyebut Allah ku sampai dadi gerak refleks kaya ngeten, masih wong pada waktu nazak tidak sadarkan diri. Mboten sadar nopo-nopo, niku saged muni Allah, Allah. Dijabut nyawane saged muni Allah. Iku soale panjenengan dadi gerak refleks. Iki istilahe wong tasawuf, zikire wis bareng nek mlakune getih. Zikire wis bareng ngambek mlakune getih. Ya mboten dikulinaken nggih sulit. Insyaallah dengan dua cara, siji adab nggih, nomor loro muraqabah fi kulli nafasin, niki ati niku dadi bersih. Kalau bapak orang-orang ahli makrifat niku dawuh. At-turuku ilallah taala biadati anfasil khalaik. Jalan menuju datang Allah Subhanahu wa taala niku biadati menghitung wilangane nafase makhluk. Nggih, menghitung dengan nafase makhluk. Jadi ini setiap nafas dikeling Allah, setiap nafas eling Allah, maka nggih wong niku ngelewati dalan menuju Allah setiap pernafasan niku melangkah, setiap pernafasan melangkah menuju kepada Allah. Mulane terus dawuh yang bari laka al-adab ma'allahi wa muraqabatuhu fi kulli nafasin fatakunu fi kulli nafasin salikan tariqan ilal haqqi ta'ala. Oleh karena tariqah jalan menuju Allah itu dihitung dengan hitungan nafas, maka oleh karena itu kamu harus selalu berpegangan tata krama beserta dengan Allah. Sing tata krama merkulo jelasaken niku wae. Nggih. Lan muraqabah maring Allah setiap nafas. Dadi eling terus maring Gusti Allah setiap nafas. Para bapak, aniki monggo grayak-grayak. Ana wau tembung makrifat. Ma'rifat, ma'rifat Allah, ma'rif lahu yamla'hu bil ma'arif wal asrar. Wal asrar. Kula nate tangaken teng jerone jiwa kita. Niku enten namine al-qalbu. Sing dibahas niku wau qalbu. Kolbu, kolbu. Faril kolbaka minal aghyar. Nung meluru enten jenenge ruh, ar-ruh. Nomor telu jenenge asir.
Para bapak, kita saged ngerteni tentang Allah, ma'rifat maring Allah, ngerteni barang-barang sing saged nyedekno maring Allah, ngerteni wong sing saged nyedekno maring Allah. Niku panggunane teng ati, panggunane teng kolbu, al kolbu. Jadi para bapak, setiap dungane wong thariqah niku mesti menyebut donga Allahumma anta maqsudi waridoka matrubi atini mahabbataka wa ma'rifatak. Atini mahabbataka wa ma'rifatak. Kulo pengen paringi mencintai pengen, kulo pengen paringi makrifat dateng panjenengan. Ma'rifat niku mengerteni, mengenali. Mengenali kepada Allah, ngerteni tentang Allah. Ku ma'rifat Allah. Lupa gunane ngerteni Allah, mengenali Allah, ma'rifat maring Allah. Iku mahaluha al-qalbu. Manggune tengati. Manggune tengati. Para bapak, kula pengen niku diperintah kali Gusti Allah. Siji mencintai Allah. Mau lu aja sampai kalah senenge ning Gusti Allah. Nomor loro mencintai sesuatu yang mendekatkan diri kepada Allah. Nggih, mantulis niku siji mencintai Allah. Nomor loro mencintai sesuatu yang mendekatkan diri kepada Allah. Niki enten sing dihaji anyar. Enten. Rak teneng dunyane dungane haji niku. Allahumma atini mahabbataka. Nggih. Mahabbataka, Allahumma atini mahabbataka wa ma yuqarribuni ilaika min qaulin au fi'lin. Enten. Jadi sesuatu yang mendekatkan diri pada Allah itu adalah satu ucapan. Ucapan apa? Ya ucapan la ilaha illallah, ya ucapan astaghfirullah, ya ucapan Allahumma salli ala Muhammad, ya ucapan subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, ya ucapan istighfar, ya ucapan napa mawon, ucapan-ucapan min qaulin. Ucapan-ucapan seperti itu agar bisa mendekatkan kepada Allah. Au fi'lin perbuatan, nggih. Perbuatan rutin ngaji, perbuatan rutin jamaah, perbuatan haji umroh, perbuatan sedekah, perbuatan zakat, perbuatan nggih nyambangi wong loro, ngiring jenazah, nggih. Lajeng berteman duduk dengan ulama, niku kabeh ku fi'lin. Nek bengi tahajud, DP-DP waktu sahur maring Gusti Allah, niku fi'lin. Niki jenenge qaulin dan fi'lin menjadikan pendekatan diri kepada Allah. Niki sing ngerteni tentang Allah, ngerteni sesuatu sing nyedekno ati maring Allah, nomor loro ngerteni wong sing bisa nyedekno ati maring Gusti Allah, iku panggunane ning kalbu. Apa ana wong sing nyedekno maring Gusti Allah? Ana Rasul. Nggih. Rasulullah niku saged mendekatkan diri kita kepada Allah. Kan Rasul ku membawa petunjuk, Rasul membawa ilmu, Rasul membawa agama.
kapalin niki kita lakoni, maka akan kita dekat kepada Allah. Mencintai pada Rasul menjadikan pendekatan diri kepada Allah. In kuntum nggih tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Sahabatane Rasul sinten nggih? Khulafa'ir Rasyidin. Sahabatane Khulafa'ur Rasyidin sinten nggih? Para sahabat-sahabat yang lain. Sahabatane niku sinten? Para tabi'in. Sahabatane niku para ulama warasatul anbiya. Itu adalah orang-orang yang harus kita cintai. Karena apa? Karena mereka itu dapat mendekatkan diri kita kepada Allah. Bapak bapak niku manggone ngerti niku lho, makrifat niku lho. Bukan ten ma'arif ngeten. Kemakrifatan itu mahalluha al-qalbu. Lene mahabbah. Atini mahabbataka wa ma'rifatak. Nek mahabbataka ku manggone neng di. Nek mahabbah niku. Nek mahabbah niku manggone teng ruh. Manggone teng ruh. Ruh kita ini. Iku panggunane mahabbah. Ruh niku mahal mahabbah ilallah. Nomor siji. Nomor loro mahabbah ila ma yuqarribu ilallah. Nggih. Senang kepada sesuatu yang mendekatkan diri kepada Allah. Banjur sing nomor telu mahabbah ila man yuqarribu ilallah. Mahabbah kepada orang yang mendekatkan diri kepada Allah. Itu jenis mahabbati Rasul, mahabbati sahabat, mahabbati tabi'in, mahabbati ulama. Kalau bapak mengenai kalau cerita no dowo soal wong sing demen maring ulama, menceritakan panjang lebar. Napa wong demen niku besok bakal bareng karo wong sing didemeni. Enten seorang badui takon kanjeng Nabi, "Mata kiamu sa'ah?" Masyaallah, kanjeng Nabi di salat niku ditakoni, "Mata kiamu sa'ah?" Satu hadis menceritakan waktu kanjeng Nabi sedang khutbah. Badani sembahyang kanjeng Nabi takon, "Mani sa'il?" Siapa yang bertanya? "Ana ya Rasulullah." Lah kok takon, "Mata kiamu sa'ah?" Kapan kanjeng Nabi nggih tekani dina kiamat? Uduh, takon dadak barang koyo ngene. Takon, "Kapan tekani kiamat?" Kanjeng Nabi takon, "Apa yang kau persiapkan untuk menghadapi kiamat?" Pengane jawab, "Kula mboten mempersiapkan banyak sholat, banyak poso ya Rasul." "Napa sing mbok persiapno?" "Namun kula niki cinta Allah dan cinta Rasulullah." Ngoten. Dijawab kali kali Nabi, "Almar'u ma'aman ahabba." Almar'u ma'aman ahabba. Seseorang itu akan bersama dengan orang yang dicintai. Mahabbah niku penting nggih. Demen teng ulama penting. Demen teng sufi, wong ahli tasawuf penting. Demen wong sing ahli ibadah penting. Lalu kapan demen besok bakal bareng? Abu Dzar Al-Ghifari niku nate yen besok teng kanjeng Nabi. "Ya Rasulullah, nek enten tiyang jaler demen kalih kaum tapi mboten gadah amalan kaya amalane kaum." Nggih. Mboten gadah amalan kaya amalane kaum niku. Nggih demen. Nggih gampangane kula pengen demen kalih Rama Abdul Jalil Tulungagung, tapi amale gak iso kaya Yai Jalil. Nggih. Kula pengen demen kaya Pak Yai Salahuddin,
Tapi kula pengen mboten gagah amalan kaya dene Pak Yai Salahuddin. Kula pengen demen kalian Mbah Sayyid Soleman upamane kula sik sugeng. Tapi ora duwe amalan kaya amale Mbah Sayyid Soleman, tapi demen. Nek tinuju ana ya seneng kumpul, ana demen. Aku dar niku taken ngoten. Lajeng akhirnya Abu Dzar niku terus matur, kula niki mencintai Allah dan mencintai Rasulullah. Ya Abu Dzar, anta ma'aman ahbabta. Kamu besok akan bersama dengan orang yang kau senangi. Para bapak nggih. Dadi bareng-bareng karo wong sing disenengi. Enten hadise kan Nabi dowo. Nggih, nyritano wong sing padha kunduwe kumpulan padha dikir maring Gusti Allah. Dikir Gusti Allah. Dikrilah niku majalisu dikri niku ana kalane pelungguhan nyebut-nyebut asmane Allah. Ana pelungguhan menyebutkan ilmu niku jenenge majalisir zikri. Majalisir zikri. Nggih banyak pertanyaan-pertanyaan. Nggih pertanyaane Gusti Allah maring malaikat, wong malaikat ku padha keliling. Padha keliling golek majalisu zikri. Bareng wis ketemu malaikat kandha kancane rene iku lho sing kita goleki ngono. Akhiripun lapor maring Gusti Allah, ya Allah, iki tiyang-tiyang sami zikir teng panjenengan. Ditakoni mbek Gusti Allah setengah saking ditakoni ngono. Apa sing diucapno? Nggih nyebut-nyebut asma jenengan. Apa tau weruh aku? Nggih. Nggih mboten. Saiki upama kabeh ku weruh aku kaya apa? Nggih langkung sanget Gusti, anggenipun memuji-muji panjenengan, mengagungkan panjenengan langkung sanget. Kuwi padha njaluk apa wong-wong sami nyuwun swarga Gusti? Apa tau weruh swarga? Nggih mboten. Saiki upamane weruh swarga piye? Umpami nate sumerep swarga Gusti, nggih tambah suwanget anggene nyuwun lan sanget anggene kepengin. Ngomong padha njaluk pangreksa apa? Nggih nyuwun pangreksa saking neraka Gusti. Apa tau roh neraka? Nggih mboten. Nggih mboten. Saiki upamane roh neraka ngono piye? Nggih langkung sanget Gusti, anggenipun nyuwun perlindungan. Wis saiki seksenono ya. Kabeh iku wong tak sepuro ya. Kabeh iku wong tak rahmati. Gusti enten tiyang sing mboten termasuk golongane Gusti. Mboten termasuk golongane piyambake. Piyambake teko teng majelis niku kanten enten kepentingan lain nggih Gusti. Ngerteno kabeh iku jenenge teman duduk. Teman duduk. Jenenge teman duduk iku ora bakal cilaka sebab kanca-kancane lungguh. Kancane lungguh ku wong apik-apik sing ahli pikir, apik padha ahli pikir. Diundang tahlilan ku padha zikir pancen zikir temenan. Ora sitok teko mung golek berkat tok. Lha iku yo katut tak sepuro. Nah tujuannya sana sih Gusti, sebab iku jenenge julasa kanca lungguh nggih. Wong sing tujuane liya kumpul ambek wong ahli zikir iku ora bakal cilaka, sebab berarti seneng karo wong ahli zikir. Lah niki para bapak, ya kira-kira iki lah sing kita arep-arep niku.
sampai ditegasakan kali Imam Suhrawardi, maka teman duduk orang sufi itu tidak akan celaka. Orang yang mencintai orang sufi itu tidak akan celaka. Jadi masuk tunggal lungguh ngono wae katut disepuro mbek Gusti Allah. Rukun kuwi padha dzikir bareng-bareng Allah ku nyebar sakinah. Nyebar sakinah. Mboten nyebar prawan jenenge sakinah. Ora didebuk ngoten ta. Jika sakinah ku rasa ketenangan dalam hati. Jadi nggih patut nane para bapak wong sing ahli ngaji. Yo senajan to gak paham. Tapi seneng karo wong sing ahli ngaji. Iku saged katut-katut walaupun mboten paham. Walaupun teko langsung turu senden. Niku katut niku. Wis sing ahli ngaji ki disepuro Gusti Allah sing senden tok ora ngerti apa-apa ya katut. Asangku niati njurnati demen karo wong sing disenengi Gusti Allah. Masyaallah. Wis saking mahabbah, mahabbah, mahabbah. Mahabbah maring Allah, mahabbah sesuatu sing nyedekno maring Allah, mahabbah maring orang, maring wong sing saged nyedekno maring Allah, manggone mahabbahku teng pundi? Niku manggone teng ruh. Manggone teng ruh. Para bapak mulai saged meningkat. Saking muraqabah saged meningkat dengan musyahadah. Atene musyahadahku saged nyawang maring Allah. Para bapak niki panggunane musyahadah niku teng sir. Sir mau kuaturaken siji kalbu, loro ruh, nomor telu siri. Manggone teng siri, siri ku jerune ati. Para bapak mekaten nggih pengaosan wonten dalu niki. Muga-muga kula pengen sedaya di samping aktif ibadah meninggalkan maksiat nggih demen kalian tiang-tiang sing demen maring Allah Subhanahu wa taala. Dawe kaya Nabi dateng wong badui almaru ma'aman ahabba. Dawe kaya Nabi dateng Abu Dzar Al-Ghifari anta ma'aman ahbabta. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fangfa'na bi barakatihim wahdina al-husna bi hurmatihim amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Rabbi fangfa'na bi barakatihim wahdina al-husna bi hurmatihim amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fangfa'na bi barakatihim wahdina al-husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fangfa'na bi barakatihim wahdina al-husna. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudiyauka ma'allamtanihi fardud wilayah
inda hajati ilaihi wala tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fartut ilaiya inda hajati ilaihi wala tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fartut ilaiya inda hajati ilaihi wala tansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.